Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong kuwi anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jeneng. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane. Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku ngarep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik ki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah kok kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki kok nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora mung Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejaraan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringono ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke, ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokanta. Kang Kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk diasmu iki nek wilane. Semar kelangan anake padahal. Mula omong aku sak karepku. Inggih kula mboten menapa-menapa. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan.